wedi iki setan kok piye aku kok mau. Mas Bagong. Lho ayo. Hati-hati celutak. Lah ya aku ket wingi iki ngono kuwi lho. Aku ki ndek wingi sama iki sepanggung karo iki ya Mas. Oh, mau bengi karo iki to ya? Nggih. Der mau bengi der saya. Ora. Lho masamu aku. Ora der wong aku ora sanggup mercon kok. Sanggup mercon itu. Ya rata-rata. Iki ndak rampung-rampung. Lho ora rampung luweh kok. Dadi kusumane aku. Bangsa buka celuk napa buka rebak? Celuk no. Celuk. Nggih, napa buka ketuk monggo. Yo. Ora kaya renggong buyut buka ketuk. Marang Raden Wiratmaya